mangsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi sedaya keluarganipun ingkang dipun tilar Ibu Tarti kula nggih sabda pinaringan ketabahan kesabaran lan ketakwaan mugi-mugi tansah pinaringan sing ampun wonten alangan sumbah menapa. Baik Ibu Tarti anggenipun ngayun kalian pengiranipun nggih tansah pinaringan dipun ngaprosesanipun dipun dukung ganjaranipun sabda inampi amal ibadahipun dan sabda dipati nebina sangking sabda lan sabda kadalakna sangking mungkin dari pun Allah Taala tansah dapatkan keluarganipun Allah Subhanahu wa taala dan monggo sami sesarengan anginipun dumateng-matengipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi roharuhipun kita janjenipun ngayun dalam pengiran Allah Taala tansah minayungi menapa ingkang dados kagunganipun kanthi keyakinanipun yang tak-tak. Mawon dening mesti ana radi
Tete ngeteri ya. Mata bah.